Ayo ndok lintang. Ya kerasa kok rumah saku wektu kok iso cuwepen ya Mas Gareng ya. Sahayu matur nuwun ya. Nganggo tas cangklong kaya arep mangkat sekolah. Mini carry lho. Iya. Mini carry kok. Sing mari semangat yo migo rek iki. Lah iya. Kok yo nang nyalek kok yo. Iya. Aku mbiyen yang ngenawi nggawa jajan, nggawa susu yo, tak gawa sangu ben ra ngantuk ngono lho Mas biyen. Indomie barang Nggih ngoten Bapak. Yo bot-bote ora ngantuk ben tetep semangat. Biar tetap Nggih, semangat. alhamdulillah. Sukses selalu ya buat adik Kimora. Mas, kok coba apusi lho mang tok duwe akeh lho ya. ora kuwi mase kok. Lah nggih Masih aku kandung. ngeleke. Nek aku gumun lintang lho, awakmu kok ora iso gedhi panggah tipis ya ta. Kan dhisik ki semene iki rek. Ning ketok awet sih. Mongko mangane akeh lho ya An. Sinten? Iki Malah nganu ketok awet nom ngoten lho Pak. lah ya awet tipis nek disawang kok pikir kaya triplek ya, Nduk. Iya triplek lah yo. Ya masuk lah. Nembang ya nak ya. Nggih. Nembang. Lagune apa nak? Manut. Iki pamundhut wis diaturne kabeh kok. Nggih, koleksi ra apa-apa padatan ngaturke apa dangdut ya entuk. Campur sari ya Campur sari oleh. oleh. Monggo manut Nduk lintang. Nah, ya. Nah, dibebaske. Sing penting mamundhut saka Pak Yoto. Nggih. Ingkang lumantar WhatsApp wis katur kabeh. Nggih. Langgam mawon nggih Bapak. Boleh langgam, boleh. Nah, apa langgam apa? Kelinci ucul mawon pun. Wah, kelinci ucul. Oke. Ya, ning aku njaluk di ben krasa pelok barangnya dibawani sithik Asmara Ndana. Oh nggih. Ya, bikin krasa peloke barang. Nah, iki. Siap. Nah, yo coba kaya ngopo. Duh. Saiki ning SMA ngendi, Nduk? Tang, Cahayu. SMA 1 Puncu. Puncu. Nggih Puncu. Cejak. Ikut Kediri juga tapi bagian kabupaten Bapak. Oh, kabupaten. Nggih. Cedhake anu kae Karang Dinoyo kae. Karang Dinoyo. Wah, iya. Bapak pernah pentas di pasar Nggih. Karang Dinoyo. Pasar nggih. Iya. Nah, duh. Wis duwe pacar urung sampean? Dereng. Oh, dereng. Alhamdulillah. Hati-hati lo ya. Napa Pak? Lek pacaran hati-hati, pomo duwe pacar lo. Oh nggih. Masalahnya piring beling ya, Reng. Nggih. Apa itu Mas? Piring beling. Ya mau lho nek wong lanang iki kaya piring atom, nek wong wedok kaya piring beling. Nek nganti leno kok tiba, nek wong lanang piring atom kuwi iso desok. Iso. Dibalekno iso kena. Iso kena. Lek Nggonku ae ya beling nek ora desok. kena ya Mas Nek ya. beling ora kena mulo Udah sing. beda rasa ngono ya. Hah? Beda rasa. Oh yo gak ngerti nek kuwi aku gak paham. Maksudnya kan gak padha kaya lek awal. Oh gak padha kaya iya bener. Oh, jenenge wis sigar merapat kok. Yo ning tergantung kok nok piring kae yo delok tibone, nek tibone ning lantai keramik pecah. Lah nek tibone dhuwur kasur yo jek apik sih. Iya. Sampun ketemu nok. Sampun. Ya. Monggo. Kelinciku Ya ditresnani wae nganjuk lho Reng lintang iki. Nggih, mboten maidu. Mau bengi ya saka nganjuk ya Tang ya. nggih, minjing nggih dateng Minjing kali nganjuk. panjenengan. Rong bengi mau bengi karo Mas Akbar. Oh nggih, nggih Terus, Mas. Nggih. Dalang Allahu Akbar walillahil hamd. Nggih. Ora kena ngono. Nah, jeneng Sesama namanya sani. juga gitu. Ini kan ora nganggo Allahu Akbar. Kan enek Akbar. ya. Baik loh itu Mas. Yo sesama seminan. Ojo seniman. kleru, sampean ki iri to. Seniman. Jenenge sampean sapa to? Jajak. Pak Allah- Gareng Jajak. Allahumma sholli ala aku mah. Didik Sutrajat iki jenenge. Genepi sarjana seni. Oh iya.
Purwodadi. Purwodadi. Nek aku karo Akbar ki ora nek balung rine kok. Kae kaya dene anakku kaya muridku dhewe biyen rong payu wae kerep ning nggonku. Terus Wis njaluk izin Pak kula niru jenengan monggo. Lho piye ta. Aku iki kurang piye dadi wong tuwek. Ya, sing penting tetep guyub rukun. amin. Ya, terus Nak Cahayu. Sampeyan wis tau ngerti Mas Jendra ta, Tang? Sampun lah Sampun. mau pon kenalan ya. Pun kenalan. Nggih, sampun pon salim-salim. Nggih. Ya apa Mas? Alhamdulillah nek iso kenal Mas Jendra kena bejo piyaine lembah manah meneng Nggih. kaya ibuke. Gerapyak, Mas, Gerapyak mbek aku. kaya ibuke. Alim kena kaya ibuke. Meneng kenceng galeng upama wong mlaku ngono turut ndalan kaya Kayak ibuke. Iya ta, pokoke bapake nggon elek ra apa-apa le. Ya ora kok terus nggo nelek. Ini maksudnya gerapyak. Rata-rata tuh mirip ibunya ya Mas ya. Lah, presentasi ini 60 mirip ibunya. Ora ngerti sing cilik dhewe kok. Blejet bapake. Mergo nek ku gawe tak bismillah ping 7 murgo padha aku. Oh iya layak bocah rada kemaki ya Bu ya. Iya. Iya. Komplindi pancen. Koyok bapake. Ngalor Ngidul. ngidul ngalor ngidul tepung gelang mungka cilik Saibo. Saiba bunga hara aku Cek kok iso gali-gali ngene ya, Reng. Kemayu. yen mulih bakal tak pondok. Jangkep bawanipun. Adikmu saiki kelas piro, Nduk? Kelas 2 SMP, Bapak. SMP. Nggih, Wis- alhamdulillah. Iki mau melu apa ora? Derek tapi tidur. Oh, tidur. Nggih, Bapak. Wis ndalang wisan. Nggih, alhamdulillah sampun. Ya iki lho, bapake, ibuke seniman, anake seniman. Nggih. Aku dalang, bojoku sinden duwe anak ya iso ndalang. Nggih. Sing ora pas ki lek pengibut duwe anak germo. Awin. Ora ngono. Nah, langgam ya, Nduk. Nggih. Digarap sik nganggo gamelan Bali kaya iki mau. Meh padha. Nggih. Ketukane meh padha. Saman karo belajar nggih. Oh, nggih siap. Mergo Pak Kangkon duwe gamelan Bali. Iki warisane saka almarhum Ki Entus Susmono Bupati Tegal ya dalang kondang Indonesia. Oh, nggih luar biasa. Alhamdulillah. Ya, Bermanfaat nggih, Pak nggih. Nggih, kaya entuk pusaka Nduk tenan. Nggih, leres. Nggih, ya. Coba nggih nyilih garapane Satria Laras Tegal. Yuk, dados para kanca.
Garapane saka Satria Laras Tegan Nduk Intan. Anji luar biasa.
Enak sekali Bapak. Rasa mirasa ya nak. Rasa mirasa Mas Gareng. Jan luar biasa. Oh, saya sing ngendang Mas Gogo nika wah. Nah, Jan. Kamu Jos. plak ya Mas Kamu ya. plak tenan. Kayak mau sarep Piye piye? kayak mau sarep ajar ngethuk kok. Ayo kanu dikancani sapa jenenge kuwi? Sok sinten? Ayo dah. Ayo langganan Ayo dah. Nurutin nduk. Senenono legano atine kae dah. Legakno nduk timbang kanggo gak iso pipis ya. Ayo mbok kok daya tarike ki apa lho Wanda nganti kanca-kanca ki ngiler-ngiler karo Wanda. Kok daya tarike apa genah piyayene wis genah cantik. Cantik ya Mas Bodine Putih. aduhe putih, suarane ya luar biasa. Bagus. Wong lanang sapa to sing ora kesengsem karo Wanda? Tujune aku wis duwe bojo dadine aku aman nduk gak kesengsem karo kowe. Oh iya masak ta, masak. Yo. Wong cantik kayak ngene kok iso gak kesengsem. Gak cek ayu bojoku. Kayak piye jane? Wah, kaduan nek karo Wanda. Tenan kok, go. Kowe ora bojoku no gumoh kok. Maju sithik nak. Iya. Lho, leganono kanca-kanca kerawitan duwe Jolaras Indonesia ndak. Nggih, Pak. Napa, Pak? Aku enak ngono ndang, muni ngono. Aku enak ngono ndang. Oh. Ndang muni sing banter gen lega. Kae mung kepengin krungu kowe nyuwara aku enak ngono tok kok. Nggih mengke to, masa saiki pun enak. Alah, iya nek saiki urung enak. Ndang to ndak turu to. Ngersake napa Mas Gogo? Lah. Wes, itu. Ayu ki ayu nyandi. Biasane. Ya kita harus mentep. Ini lho, Go. Yo amben-amben kursi-kursi. Yo ning amben ning kursi. Jadi yo dibedake iki ning panggung kok. Legakno nduk, nembang nduk. Khusus Mas Gogo. Ya, karo Lintang apa lagune campur sari. Napa? Berduet. Yuk duet kok wedok karo wedok. Lho. Artinya duet rak berdua to, Pak? Iya ning ya lanang karo wedok kak lumrahe. Oh, ngoten. Lah piye karo Mas Gogo ya? Apa lagune Tang? Sumanding. Sumanding oke. Siap. Bisa sumanding rino pantarane wengi. Nah. Kosek ndak kosek. Kosek to. Golane dhisik lho. Dah koclok. Anu niku lho Pak, semut niku lho. Oh, tari semut sing lagi viral to, Pak. Oh alah. Wong gamelane rung muni kok wis megal-megal. Ayo sumanding. Sumanding rino pantarane wengi. Heeh. Luar biasa iki. Ayo. Musiknya Mas, ya.
terima kasih Pak Man. Sukses selalu, lancar rezekinya. Gus Bendoyo, terima kasih. Ati Kajaya. Wis marem kok. Yen liwat aku kelingan. Nduk prima jumeneng. Prima, iki mau nyegat neng Ngawi ya, Nduk. Omahmu Ngawi ya, Nduk? Nggih, tapi kula nyegate teng Caruban, Pak. Loh. Lah, kok nyegate neng Caruban ora nyegat neng Ngawine? Celak Carubane. Oh, celak Caruban malah. Nggih. Oh, dadi karo Ngawine
tebih ngawine. Oh, berarti lek ngawin dadak adoh ya. Tebih. Napa ta, Pak? Nanti ngawine iki mepete mah mepet saruban ya. Nggih. Oh, lah yo ngawine adoh. Ngawin niku tebih. Ngawi tebe ya. Dadi Nggih. perbatas etan berarti etan nih. Nggih, malah celak teng Medione daripada teng ngawine. Nek teng ngawi niku dadak setunggal jam niku lho, Pak. Lho. Berarti Nggih. ngawine ning etan. Kulon lho, Pak. Kulon. Nggih, kan cedhake Sragen. Oh, cerak Sragen. Nggih. Aku lek anggere ngawin ki lali etan pekulon. syukur. Saiki ning endi saiki ning endi? Mangkone ning endi Nduk Cahayu? Napa nih saniki nggih tesih teng griya kula ngawi, Pak. Mboten pindah nggih griyane tesih teng ngawi. Ngene lho maksudku kan awakmu dhisik lak kos ning Solo to? Oh nggih. Heeh, saiki jek ning Solo to? Tesih, Pak. Kuliah. Nggih, tesih kuliah. Saiki semester piro saiki? Badhe semester 3 mlebet benjing niku. Weh, wis arep 3 ya. Nggih. Ora krasa. Neng jurusan apa, Nduk? Karawitan, Pak. Karawitan pun iso nabuh nggih. Nggih. Oh, sing paling sampean seneng ki nabuh apa? Ketuk, Pak. Nabuh kethok. Nggih. Mek du ngono to. Nggih. Oh, golek paling gampang kuwi ya. Niku malah paling angel, Pak. Kok iso paling angel? Wong Iki, mangan Pak. iki mung loro tok lho. Iki Pak Dodo mboten enten nggih. Mboten enten nih, Pak. Kula nek mesti nek mutok ketok niku kalau Pak Dodo di video, Pak. Kok iso dipidu karo Pak dosen iki piye? Soalnya salah terus malahan nek ketuk. Oh, dadi lek nuthuk salah. Nggih. Oh, papanya yang piang tok, piang ngono ka to? Nggih ngepase bunderane niku lho Pak. Ora Salah. pas. Nggih, kurang pas. Sesuk isuk rasah mulai bablas ning soro tak ajari ngepasne pas bunderan. Mulai sampean tak ajari golek sedina iso. Dadi nek dituthuk, kuwi lek ora pas bunderane kae ya ora muni. Berarti Pak Kangko pun kulino. Wis kulino, bae kulino aku. Kok atuh napa to, Pak? Ketok yo du kok iso nuthuk kaya atuh iki. Kudu ketok kuwi. Wah, iya. Meh. Materine apa Nduk wisan? Ning karawitan saiki materine apa? Semester 3 ki materine apa? Materine dereng no Pak, kan nembe pas semester 3 niku badhe nembe mlebet mengke lho Pak. Nggih. Oh, baru semester 3 ki lagi arep mlebu. Nggih, tesik badhe mlebet. Oh, ya Terus kok nek ketok. wingi kula semester kalih ngoten lho Pak. Oh, lagi arep mlebu iki ya. Nggih. Oh, omong ngono kok lek ora iso mlebu tak lebokne. Materine iki mergo ngomah ki pirang-pirang ana gamelan diler. Nek pengen iso gender, engko diajari Pak Inun. Kan gendere diler ngoten nggih. Nek saged. Iya, karena dijereng ini lho, Nduk. Oh, nggih. Dijereng. Nggih. Golek pengen ngendang diajari Mas Kasih. Dilumahke riyen kendange. Napa di? Ora, sing dilumane sing nabuh, Nduk. Ya kendange mosok. Nggih. Ya dilumane sik lara dilumane di dek ning ngene kan. Lah soalnya iso. kendange kula tengkos niku kendo, Pak. Dadose kan dadak di PP riyen nek di PP kan dadak di tekne niku lho, Nah, Pak. oh, didekne Nggih, ngene to. Didekne ngoten. Mungkin nek pun dikit dilumahke melih ngoten to, Pak. Heeh, dilumahne meneh, bar kuwi disogoki. Sogok. Kuwi lho ditutuki iki lho. Primpeh diomongi nek wah. Kok Praktekno disogok? sih. Kasih, praktekno nek ngencengi kendang iki piye, nek ngencengi kendang piye. Kalau Pak Kasih ke ahline pengendang. Nah, ngono kuwi Kawan. tutoriale ngencengi kendang ngono kuwi. Napa nek Mas Kasih napa lemes ngoten niku nek nuthuk? Ya ora mesti, wong tergantung musuhe sapa kok. Soalnya nek Pak Dodo ngajari niku mboten ngoten ngono lho, Pak. Oh, sing kenceng. Dok ngoten. Oh nggih. iya. Pancen mbok sak keluarga cok kalau moso karaktere beda. Oh, benten nggih, Pak Pak. Dodo kae kaya ngono. Nggih, Nek ki adike Pak Dodo ki pancen ya alus ngono kuwi. Alus ngono kuwi. Kalusen niku wong, Pak. Heeh. Mboten. Nutuk kok ngene to. Lah ya. nggih to, Pak. Kan mboten saged kenceng, mboten saged di napa niki namine? Dikebuk, Nggih, dikebuk. dikebuk niku lho. Heeh, syukur iso ngendang barang. Nah, wis tak tungde wis ngerti ya kendang. Nggih, ngertos. Tak piye? Niki, Pak. Tak piye? Tak. Tak. Nggih, tak. Ah, tunge piye tung? Tung. Oh, lek tung iki tung ngono ya. Nggih, tung. Lah pripun? Mas Kasih pripun nek tung? Oh, Oh, wong tangane iki beda-beda. Oh, nggih. Wong tangan iki beda-beda kok, Prim. Dadi nuwun sewu, pengendang sakmene mbak iki iso ngendang kabeh. Oh, nggih. Ketika tak karo tung, enek sing tung ngene, enek sing tung ngene, ya enek sing tung ngene iki ya enek. Oh, teng-tengah ngoten Teng nggih, tengah. tunggal ngoten nggih tunge. Heeh, tung.
Sing biasane tung tengah ki sing jaipong lho. Oh. Kayak ndek iki nganti nang jero hais muni kok mandati. Aduh, ngono kuwi Loh, dadi. oh, kok kerasa Mbak Wanda malahan. Sehati. Oh, sehati. Kan fans berat ndek wong. Iki ora omong-omongan kotor enggak. Pancen yo kendang ki teknise ngono kuwi. Oh, nggih. Enek sing tunge ngene iki, tung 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 kuwi sapa? Ya sak ngerti ora. Pengendangi Pak Kangkon dhisik sampean kira-kira rong lahir. Duwi Hatmanto. Kuwi kendange tung tung ora percaya takon Pak Sute. Niku Lek Pak tunge Sute sedaya nggih, Pak. Hah? Sedaya. Sedaya. Dadi tung tung tunge iki tangane iki ngene iki lho. Oh. Ngoten Pak Sute. Mampet. Ngoten. Dadi kurang iso prung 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 kurang pung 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 ngono kuwi suarane. Nek Pak Kasih ya mau prung prung. Nah. Nek Pak Sutik ya kendangane ya apik ning piye ya aku ora iso nerok nengane. Nek dadi duwe ciri khas dhewe-dhewe nduk. Nggih. Oh ya. Kula kok belajar karo mas-mas nggih. Oh, nggih. Lulusan sedaya. Nggih, nggih. Lulusan isi sedaya. Derek belajar nggih, Bapak-bapak. Ojo bapak-bapak Oh, ojo enek pripun? sing mas. Oh, Mas-mas saya ya sing enek. mas-mas. Nggih. Dah suwi ra ketemu kangen lho Brim aku Brim. Lah nggih to Pak, lan marahi nggih mboten nanti dijak niku lho. Ya. Ya, dijak. Dijak iki. Pokoke kowe kudu Kula dolan nggih namung ngeterke sanggul ngoten mawon. Bisane nggih kan. Heeh. Iki terima kasih lho, Nduk. Nggih. Awakmu didadak awan mau ya ndelalah pas longgar. Mergo sindene Pak Kangko burine pamit ana urusan kampus sing tidak bisa ditinggalkan. Termasuk Pak Dodo sing ngendang, Oh nggih, Pak. termasuk Pak Guru sing Jaipong bengi iki pamit. Wonten kolaborasi kalih Jepang niku nggih. Heeh, karo Jepang karo Miyabi barang kuwi dadi. Kali kolaborasine karo wong Jepang. Nggih. Jadi kene kepeksa bagaimanapun juga tetap ngeboti kampus mergo kuwi dinas. Nggih, Pak. Jadi iki sampean ceritane bengi iki Banjeli Burini. Oh, Banjeli Burini. Nggih. Tapi niku sing Banjeli Mak Congpek. Heeh, pancen patute kae wong tuwek dhewe kae. Sampean bengi iki Banjeli Mbak Mayang Mbak Mayang. Anjar. Nggih. Mergo bengi iki lagi kena penyakit dadakan. Nggih nguyuh lara. Heeh, muga-muga ndang mari. Ya. Dene penyakit ki nek mun sewu lha iki lho Nduk Prim. Pripun, Pak? Iki lho ya. Tanggung jawabnya besar. Seorang dalang karo waranggono nek waranggono lara iso diwakilke. Nggih, saged. Lek dalang ketika masih bisa berdiri dan bisa menggelar wayang sing nanggap kuwi ora mungkin arep gelem dijoli. Nggih. Mergo sing dituju Pak Kangko ngono lho. Lo jane pomo anu ki iso lek sinden kan iso digendani sampean. Nggih. Lek dalang digenteni sing nanggap mesti gelo lho. Mesti Nggih, gelo. mboten marem nggih, Pak. Ora marem. Mboten marem. Nggih. Mbok diganteni sing luwih apik to. Tetep wingko ana rasa kurang sek pomo sing dituju ki Pak Kangko. Mula ya ki sak kamat-kamat ya digayengke bengi iki ya Nok ya. Nggih, Pak. Ah, terima kasih. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Padha-padha Nduk Cahayu. Nggih. Olah Ndra kok ora milih iki to Ndra. Lah nggih to. Nggih to. Mboten guyon, Pak, guyon. Saiki iki ora iso meksa karo bocah terus, beda karo dhisik. Oh iya. Ayo. Lho ya kok cilik ngono ya. Ya wis ora apa-apa. Yo, dilanjutke sik. Ya. Yo. Cetetan sajroning ati datang lentur saya Dangdut Bojonegoro, Mas. Nduk joget prima.
Terima kasih, Cahayu. Dan luar biasa ya, Tru. Nah, ya. Ger, capang tuh kok. Iri koto sang Gatut Kaca tinon mapak Araka Suta mapak Araka Suta tekapira Kresna parata manahara parato manahar muji sakti niro Om awit namastu namasidam sekaring bamono langgeng Kakang Narada mregenjang wonten tibang ingkang jawuh Adi Guru ingkang wonten ngarsa menika jagonipun para dewa
ingkang sampun kajedi kajenang wonten madyaning Kawah Candra Dimuka. Pun Jabang Tetuka menika sampun kalebetaken kagodhog wonten madyaning Kawah Candra Dimuka. Kang sarta sampun dipun kanteni sanjata Kayuwangan Suraya dipun cemplungaken dipun dadosaken setunggal kelawan raganipun pun Jabang Tetuka kayata Candrasa Trisula Suksara Dendha Gada Curiga lan sapanunggalanipun dados bocah menika otot kawat balung mesi sumsum gegala dadane blebekan waja drijine gunting sikile linggis blamakane sikil pacul niku uyuhe mawon medang kopi di Guru. Ngaten Kakang nggih. Inggih pranyata katon kawis tingal jenggureng. Kereng kang sarta merbawani nggih. Menika suwau wujudipun Denawa merga keturunan Pringgondani. Ning sampun dipun dandani bagus dening Maradewa. Wujud satriya ingkang pekik warnanipun inggih Kakang. Nalika wonten Kawah Candra Dimuka kula ugi sampun paring wujudipun busana utawi panganggon. Busana inggih ingkang cacahipun wonten 3. Caping Basunenda utang Antra Kusuma kasut padha kacerma. Daya kegiatanipun menapa Di Guru? Caping Basunenda ana udan orang udanan, ana panas dateng kemanasan. Ewadene kotang Antra Kusuma dayanipun mencol tanpa sutang mlecik tanpa lar. Ewadene kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil cerma lulang. Nadyan lulang dumadi saka walengsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngambah lemah sangar kayu aeng miwah ngungkuli pendhita tapa. Dadi tawa tawi tawar. Oh nggih, inggih saged Di Guru. Kakang wonten dawuh. Kula ugi badhe paring pusaka nami. Asma Kinarya Japa langkang ados mekaten. Paringi tambah jeneng sinten Di Guru? Sekseni nggih Kakang. Jabang Tetuka badhe kula tambahi jeneng. Raden Gatotkaca, Guru Handaya, Purbaya, ya Raden Inten Simbarja. Dewa Sugata marang Kang Sureng Prang nibani harum-harum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani Gatotkaca kempaling karosan utawi dedamel utawi kempaling gegaman. Guru Handaya kinasih dening Sang Hyang Guru. Purbaya ageng panguwasanipun. Lajeng Inten Simbarja pepetinganing satriya utawi prajurit. Walah salah. Nggih. Monggo kula aturi purba Kang Satamasesa. Gatotkaca. Kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh Pukulun. Dina samangko jeneng kita dinejer minangka dadi jagoning para dewa. Kayuwangan Suralaya ketekan parangmuka saka pakartining Kala Percuna kelawan Sekipu Tantra ingkang mangrurah mungguing kayuwangan gawe rusak, gawe geger, gawe gendro. Ana madyaning Kawah Candra Dimuka dalasana ning kayuwangan Suralaya. Mula dina samangko rehne jeneng sira ingkang wis pinatah minangka dadi jagoning para Jawata. Singkirna retu mungguing kayuwangan patenana Kala Percuna kelawan pati sing jeneng Sekipu Tantra lamun ta bisa mbingkas karya gedhe ganjaran kang bakal jeneng kita tampa srika ngestaken dawuh Pukulun. Palugon laguning bekas lukita linuteng kidung kadung kadereng momong
Bandayuda kersanipun dipun ayahi anak Werkudara pun Ganen Kaca. Inggih Kakang, inggih. Semika kesaking dawuh.